panase sak jose kok iki adem nggih. Matur nuwun. Nggih. Ah niki kula kalih anak kula loro ini. Lah nggih no. Lah niki Mbak Elisa kalian. Lah niki keputra to, Pak? Nggih. Wah. Ngaten Nggih. Lah nek prayogane ya diaturi minggah barengan wong bapake wis jumeneng kok. Nah. Mangga, nika sekalian Mbak Elisa kalian Mbak Tatin. Lah ya. Niki loro kene iki anak kula kabeh. Weh. Nggih, ngaturaken wilujeng Wilujeng dalu, dalu, Mbak. macange Yuli Mbok. Mbak Tatin wilujeng dalu. Sugeng dalu. Sehat-sehat nggih. Alhamdulillah sehat, Ah nggih, Mas. dangu mboten pinanggih kok karo bangsaku kok. Pripun ta? Ah nggih kok saya lemah. Alah mungkin nek kula kuru ya dadi wagu ya ta. Weh. Wis kulino lemu kok ya. Ah nggih. Mriko nuwun sewu Mbak Elisa Mbak Tati. Napa nika leres Keng Rama to? Nggih. Ning jenengan pitados mboten? Loh, kok geseh ya? Maksudnya nek niki bapak kula jenengan pitados napa mboten ngene lho. Nek kula nuwun sewu ya didelok pasuryane ya geseh. Jane aku ki anakmu apa udu to, Pak? Pripun Pak? Kok niki jare putrane iku asline apa udu? Ya anakku nek nelengku ngijapi mbok nembian wis meteng 3 sasi. Oh alah. Berarti aku duwe anakmu, Pak. Ya anakku lah nek wong meteng ki pirang sasi? Sang sasi 10 dino. Heeh. Sik umpan 6 sasi apa ora lumayan. Kok isih Lha upamane kowe iki dilarke 3 sasi apa ora ndrastrok kowe wanggemu. iya, ning nak ya carane iki benihnya itu bukan dari kamu ngono lho. Wis terserah lah pokoke kowe iki lek ngijapi mbokmu ki aku ya ming laire niku beda-beda. Kok bedane pripun? Mbokne beda ngono apa piye, Pak? Nggih beda niki laire ten bidan. Wah, Mbak Elisa teng bidan. Aku. Mbak Tatin. Niki dukun bayi dadi benten-benten gayane benten. Wah, Niki enten jero paman ajeng lairke bojo kula niku 4 jam mboten metu niki. wah sing mumat niku. Nggih, kula wis bingung. Kowe iki kepiye iki kok dadine bareng lair grumbyang niku mbokne niku mancal bedane. Wah. Niki ngembruki bufet grumbyang terus niki digawa metu. Wah. Kula ya bedane endi Pak Waluyo ana dalem Bu. Niki anake jenengan bayi saneh cempeh aku ngono. Lah yo anak wong ki jenenge bayi kok. Lah ya nggih anu nun sewu Pak Waluyo niki wong laire mboten umum wong niki 7,5 kilo. Nggih nyuwun pangapunten bojo jenengan nggih kepeksa kula jahit. Waduh. Nggih mboten napa-napa Bu, mboten napa-napa ning kula dingenge ora ketang sithik. Dingenge. Bola iki kena ngundul layangan iki benak banget. Alah uduk kuwi mesti mosok njaluk benang. Ya dong ya syukur. Nek niki Kula lewat bidan ning ning bidan. bidane pun pinter. Oh, sudah modern. Modern. Nggih. Wah niki ming dienggo dhehe mbokne meniki metu niki. Lancar. Belah nomor loro ten niki nomor 1. Oh, sing barep sing. Niki. Oh. Kacek setahun mingan. Kok kacek setahun. Cara bulane niku kesundulan ngoten nggih. Mboten napa-napa wong kabeh niki anak kula. Nggih, dasare niki bapak kula niku gemati padalang. Wah, Nggih. kali putra-putra gemati. Gemati pol. Kula niku nek pas sakit barang niku nggih Ah. bapak niku nyanding ya Pak ya. Wah wong niki anak kula niku ajengipun gedhe niku turu men kula awasi. Wih, nganti sak kaketen. Anggere kemule kemedunan niku tak unggahke. Anggere tak unggahke kok sikile ketok tak duke. Heeh. Angger tak unggahke ketok tak duke ketok gregeten kemule tak lempit. Malah ketok kabeh. Nek sing aku piye? Nek karo kuwi perhatian, karo aku ya kudune perhatian to ya, Pak. Nek niki perhatian kalih kula niki lunga arisan Pripun? kalih kancane. Nggih. Niku mulih ya kelingan bapakne. Mbak Tatin niku. Nggih Nggih. karo bapakne lak nggih kula mesakake to. Gawa bungkusan plastik nika loro gede nika. Ha niki pas adus kula pangan sing bungkusan plastik ireng niku. Heeh. Kula buka niku dhuwur dhewe niku ndase iki wak pitik ning kok ngisore keri gereh. Terus ngisore kok ana rondene. Heeh. Kula pangan kok kangkung, kok mie, kok ngisor dhewe saga untu. Pak, sing mbok jupuk sing plastik apa? Sing plastik ireng gede. Kuwi ki sing khusus dienggo bapak ki sing plastik putih kudu sing ireng. Lah sing ireng Lah sing ireng ki pakan kirek kok. Oh, alah. Pangan to, Pak. Lah Mbok kok- pangan
Saiki aku gur turah-turahan saka warung-warung kuwi daripada dibuang kan anu kula pek mawon mengke dienggo pakan ngomah ning wonten ngomah aku ngono. Kayak pakan kiri. Heeh. Malah enak kayak sing. Oh ngawur kowe. Lah ya ngomong to karo bapak niki aja mangan iki Pak ngono lho Lah kok. kok ya kesusu dipangan wong ya lagi arep adus lho. Lah aku milih sing benono gede banget terane iki turahan-turahan diklumpukke. Malah sesuk golekno kaya ngono ki neh gelem aku. Ya tuan. Oh malah ngono Mbak. Nggih. Menika jupipun Mbak Elisa, Mbak Tati, Mbak Waluya. Nggih. Menika wonten dukuh Kerandon, menika tasyakuran keluarga Ibu Harata Warni. Menika kalian Kang Putra Mas Joko Mulyono. Nah, menika tasyakuran kalian ngluwaripun nagih. Kanthi pandonga monggo, Mbak. Kula ndelek dedonga katur eyang nggih berarti. Nggih, Eyang Putri. Yuswanipun pinten nggih Eyang Putri. Eyang Putri Harto? menika sampun 80 sekian. Den 8 doso. Wah luar biasa. 80. 80 pinten? 80 sekian. Kuwi 80. Mbok menawa 81 atau 82. Oh ngaten. Sadurunge Indonesia merdeka. Wah iya, wis punjul Lah, sih Mbak iya. yo. Isih jaman Jepang. Jepang ora Jepang. Nggih ndek genderek dedonga nggih Eyang Putri. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa lan sehat. Amin. Tutuk anggonipun apa momong Tutuk. putra wayah. Nggih. Lan mugi-mugi sedaya putra wayahipun dipinaringan sukses, rezekinipun lumintu. Amin. Amin. Nggih kowe. Aku idem wae ta. Waduh, dhewe kok Dhewe. donga ki ra kena idem. Ora kena dhewe to. Ora ketang telung kecap, petang kecap Oh, iya. sing apik-apik. Kagem Ibu Harta Warni. Nggih, kagem Ibu Hartowarni, mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Kalau wingi turine nggih malah dawah nggih. Oh inggih. Ning malah alhamdulillah nika sampun dangan malih pokoke Sehat. tutuk anggenipun momong anak putu kalian adik-adikipun menika kalian Pak Warsono Pak ugi. Warsono. Matur sembah Nggih. nuwun menika ingkang sampun napa jenenge Tindak. rapo nggih Oh. wonten gubuk kula Pak Oh, Warsono inggih. menika. Oh, Pak Warsono ki usahane apa? Jahit. Penjahit. Penjahit, wah menika jos. Ora jane ki gek pas kuwi lahiran gek dijahit ning ngene Pak Warsono, Pak. Lha kowe iki khusus jahit jas, lah nek sing dijahit ki kudu jas. Apa Pak? Mbuh. Apa jane sing dijahit ki? Ndonga kok do cetek semen. Lah ya. Ndonga iki ngene lho. Ndungane piye, Pripun? Pak? Lah iki ayo Sana. anu ditiru, dicontoni, Diwarai. Mbak. Ayo. Kok sik kok ngarang. Lah kok kesuwen. Nggih wonten ngasanipun Bapak Ibu hamengku gati kula nampa dene ndedonga mugi-mugi sedaya mempinaringan kalih sing sampi kala sepuh rubitut subuh ingkang ginayu sembodo ingkang tinjaya rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak sing jaya gagah kang jinangka. Terus menika wau sedaya pandonga mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Suarane nganti entek ngono. Anu suarane entek nek karepku ki sik arep ngomong ning suarane wis ora metu. Wah, iya. Nggih pokokipun ingkang bagian pinaringan Nggih. sae. Ya. Nggih. Matur nuwun iki pengusaha. Wah, jos aku ki ya ora kalah, aku ki ya usaha. Usaha apa, Pak? Ya usaha kepiye arep urip. Ya maksudnya nek kaya Pak Warsono iki kan penjahit. Ah. Lah jenengan ki arep usaha apa ngono lho. Jare gadah samben. Kalau niku bengkel. bengkel. Bengkel sepeda motor. Nggih. Wih. Wong kula niku cok dolan teng bengkel ya ora kuliah, ora sekolah ning dolan ning bengkel ngerti wong ngedhukke mesin ning sedilit kok bayare iso 200.000. Wah, aku ya masang banner buka bengkel turun mesin naik mesin beres 60.000. Wih. Lah nek wong nuntun RX. Ah. Pak niki nek medun mesin pinten swidak, Pak. Kok murah men bengkel anyar. Wih. Pun mang tinggal kula dhuke mesine jledek wonge mulih kalih putune. Jam 09.00 kula dhuke jam 12 niku pun munggah. Pun dadi kula starter sepeda motor siji niku suarane 8. Lah piye kok 8? Bareng tak pasang mesine niku baute turah 28. Walah. Kuwi ra cocok jenenge iki. Piye kok iso Ya turah? sembuh, pokoknya sing penting urip to sepeda motor. Sing sing Jam blendak 4 kae sing duwe teko Heeh. karo anake karo putune kuwi. Mpun dadi Pak, mpun starter ngono kuwi aku kuwi. Lah kok suarane kaya ngene malah gayeng aku. Terus ya wis
urip to langsung putune bonceng klek sepater klek leboke gigi mundur. Kudune maju kok malah mundur. Nah kok sing duwe iki muring-muring to. Lah piye? Lah nek ngene iki ya ora umum wae rasa bingung, setange tak walike aku ya ngono. Aja piye nek setange Angin dibalik. jenenge bengkel rung iso lho mbok cange. Saking nekate wong lho niku. Saking kepengin goleke dublak anak loro niku dadi ya kayak tadi. Kok goleke dublak. Mangan iki nek cah cilik rak didublak. Oh, didulang. Ya. Nggih. Nderek mangi bagya monggo ngestakaken dawuh. Menika ngaten, Mbah. Nggih. Menika wau permintaan saking Pak Warsono utawi Mas Joko Mulyono. Menika ngersaken nggih menika setunggal. Menika fragmen Minak Jingga Wuyung kalian nyuwun Caping Gunung. Nah, menika monggo langkung rumiyin ingkang pundi derek. Piye? Anu Ingkang pundi? Nggih buka Nggih. swasana. ngeten riyen Caping Gunung riyen mawon. Caping Oh nggih. Loro niku men. Caping Gunung rumiyin. Nggih. Lah nggih. Nah, namung mangke mawi dipun ngen jula-juli menika dipun wonten selinganipun, Mbah. Insyaallah mungkin nek kemutan. Nggih. Kok nek kemutan Pak iki sing mirsani kathah banget lho, Pak. Lho karang wayangane. Maksudnya Ya, iki sing ora. mirsani kathah nggih lenggah kabeh nganggo pecis kabeh Ngagem nganggo jas. jas kabeh lho. Jas kabeh. Jan nek kene luar biasa ya, Pak ya. Nek ngene dhewe ya teng blentong ora karo-karuan ya, Pak. Nggon aku ki nonton wayang do nganggo seporet. Keseporet. Kalung sarung ana sing ikut-ikutan ana sing nganggo kopiah ana sing nganggo topi pet. Wes ting celoneh pokoke pun. Iya. Niki luar biasa temen Kene iki nggih. Wis teratur peci. rapi nggih. Rapi. Yes. Nggih, tur menika kathah seniman, Mbak. Oh, Cik. Seniman seniwati kathah. Oh, alah. Kados Pak Dejarno menika nggih seniman. Oh, Iya. nggih. Pitados wonten ing menika kasebat umbukaning seni tuing budaya Lah, pusating sastra, pusating bangsa kesenian sik teng mriki niki wonten ahli sedaya. nggih. Mula kula mlebu mriki niku lah arep ngopo padha karo mlebu ning kandang macan wis meneng wae ngoten mau. Nggih. Monggo sinten rumiyin ingkang kepareng bawa? Monggo jangan paring dawuh, Mbah. Kowe sik apa kowe sik sing kene sik ya. Nggih, nderek, Pak. Nah, Maju lho, maju. Maju kene. menung jenglenge nggih, Mbah. Nggih. Nderek kalian panjenenganipun Kanjeng ingkang ngasta kendang. Ya, tibane jenglengan kalian tibanipun Mbah Waluyo ingkang mumbul. Salam saka Pak Murjono. Wah. Ah iki. Menika tasih keponakan, Mbah. Nggih kula pun ngerti. Ah iki. Oh niki mun tau ngiringi kula ten jengleng kok nek ra mukir. Ah iki. Monggo, Mbak, monggo. Saben bengi. Ya. Ngentene kok di daging. Ngopo lho? Wis saben bengi nek liyane ya kuru to, nek iki kok malah saya lemu. Lambo iki ya iso ya, Pak. Monggo. Nyawa. Awas. Pas ke lho, Pak. Ayo, mumbul ha? Ayo mumbul, iso mumbul pura tajane. Kok Mas. malah ning gur mentiung. Le ngendrangi aja kaya sepeda motor mati busine mun duduk-duduk. Sing tenan to Mas, aja dolanan wong tuwek. Lah piye? Ayo Mas. Gek cileng Mas. Apa ngapa? Apa nih sing ra penak? Lah aku ki baru operasi lho. Oh, baru operasi. Operasi apa? Pukul. Pukul kok dioperasi. Jedore piye wi jedore? Malah ngalamun ndelokke Mbak Elisa. Kayak nyambut gawe kok malah bengkong. Niku nuwun sewu. Niku sanes penggembare Mbak Elisa. Lah? Mbak Elisa niku sanes penggemare Pak. Niku kapan gemare sampeyan kok sing jedor niku. Oh, Mbak Tatin kok. Mila enten Mbak Tatin niku wale dandan numpol-polke. Senyum-senyum. Anu Mas nyambut gawe sik ya Mas. Nah. Aku le nyawang aku mengko meneh. Niku dagangan, Mbak. Kok dagangnya? Mas Lukito niku dagangan. Lah, dereng anu to? Lah nggih. Nek teng panggung bojone dipatekke. Wah, sampean sia-sia.
Iki rasa GR ngono Lah, terus apa? GR. Lah mau ki pas jeleng ki ora ditabuh ki. Lah ya tene lali apa ora Nek mergo. ngematke aku jarene. Aku tiwas pede apa. Ayo. Yo pakai jejor. Kowe. Wes pindah iki. Ndak. Oke, siap. Yen memecah mengkaro Ngobrol. Ayo to, Pak. Mas, mbok yo rasa ngenteni mumbulku gek jleng ngono lho. Lah kok ora pas. Iki Nek ting- wong tuwa iki dadak nganggo kancang-kancang ngene iki to, Pak. Mbok langsung ngumbul ngono lho, Pak. Tua wis ngerti nek tua nek meng ngarep enom kowe gampang. Lah gampangnya piye? Kromotan kencur. Wah. Lah kok iso? Lah engko angger lewat kan masih bau kencur. Bau kencur iki maksudnya iki jek enom kuwi kok. Kowe. Kembang baik awatan guna meneh mas, bagian gini. Alah meneh mas. Iya, Pak. Kayak mau ki bareng ngene kok mak klutuk-klutuk ngene ya apa to, Pak? Aku gembol celurut semaput. Selurute nang ngendi? Oh ngawur yo. Kok iso mak klutuk-klutuk Tak kira teng krengket ki panggunge terane balungku kok ngayal. Oh, alah. Ya, Bang Wali ya. Cita Ya. Wis Mas, nek tundet kepenak sing obat abetke ki lho Mas. Ngeban ngabetke apa? Wironku nek udar piye? Endi ta wirane? Wah, Aku ndak wiranmu apik no kok. oh sembrono. Lah ngapa? Oh ya apik ya, Sa. Iya. Sapa ki? Baik genti. Ayo, Mbak. Ayo, Pak. Alah, Mbok rasa ngono kuwi, tak piseti sik. No, senengane nek kon nembang kok ya dadi. Terus? Aku ki angger bawa ki langsung set ngono lho. Oh. Ra iso ki muramu nih. Tekan nggon apa? Panas udan. Coba, Pak. Kok lama? Kowe wetin ketoke suaraku ora mengizinkan dienggo panas. Ya. Panas. Kayak kowe sing udan. Udan. Ya, parian. Parian boten. Anggeng no. Oh iya. Ya. Gegeni. Oh, apa? Gegeni. Apa? Iki jenenge nang kene. Napa, Mbak? Gegeni itu
bikin panas itu, bikin panas-panas itu loh. Oh, Gegenen. Ya, ya. Gegenen. Gegeni. Sekarang anak kula niku omongane rada kepripun ning mboten napa-napa. Iya. Kudu paham. Ah. Niku gegeni niku maksudnya gegeni. Ya. Gegeni. Gegeni. Karo mangan. Mugi keluarga sedaya Mbah Hartowarni Nggih. pinaringan panjang yuswa sehat kathah rejeki lan lumintu ing karaharjan. Bagus Amin. dintekke dhewe. Lah koncone kok arep ndongake apa nek ngono ki? Kowe iki parikan apa maca koran ya? Kabeh dienggo. Lah kene Lah itu padha mbuh karepmu. Nggih kowe. Ya dhewe. apa ya wis dienggo kabeh. Ora kowe Kira sing cekak kowe aja kalah karo kathok. Yes. Lah hubungane iki apa? Lah kathok cekak ngoten lho. Monggo. ayo. Ayo, Mbak. Nane nano yo. Nane nano. Walah Apa? parian parian. Sapa ta jenenge lali meneh aku to, Pak? Alah. Bu Hartowarni ya. Tinggo kabeh Relisa iki. Napa, Pak? Oh ya. Ana roti Heeh. tak pangan entek 6. Wolo bladok. doko. Lah ya wis ngerti to kan iki kagem keluarga Ibu Hartowarni mugi sedaya tansah ayem tentrem. Amin. Nah, ini bapaknya mesti sae kena contoh. Nggak Pak. Ya. Nek ngarang repot iki wis dienggo kabeh. Lah yang mulane kandhani kok. Neng Wonosari Wonosari. kok nyungki asbes. Lho. Kok nyogas bes iki piye? Saiki iki wis Apa kurang gon to piye? saiki ora usah nyunggi ya. Wis nggo mobil. Mugi Ibu Mbah Hartowarni sak keluarga pinaringan sukses. Amin. Amin. Ngono Ya. lah. Dadi asbes ki ono. Niki sindene nggih mboten. Wah, niku nek kon parian mengke do bingung mengke. Lah, Ha iya. Mboten mawon. Wah. niki kemarin sindene kon maam mawon nggih. Mbak niki WA aku lho. Wah iya. Mbak Nina pun WA aku lho. Mas aku aja kon parian. Ha iya. Walah. Nggih. Iya, mengke di bapak jula-juli nggih, Mbah. Beser anu beres. Beser. Beser. Panas udan panas lengaling ceping gunung. Ya niki namung parian mawon mbok Kang. Baik nggih. Mlayu-mlayu mergo nguber walang mlumpat bethek kok kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lak mengko yonane. Aja tekek lorek lho, Mbah. Mboten. Loreke ana tekeke rene. Ampun nyindir tatin to. Oh iya. Ngapa aku? Tatin niku arep ayune kaya keten tatone tekek ngene iki marep medun. Tekek marep medun. Ning angger seminggu ratus niku tatone marep munggah. Monggo. Iso. Tekek kok iso male ya. Bal-balan menang siji ketimbang dolan. Ayo dong ngaji. Yuk badutan. Dedet Pak. Menawa sabu katur para pamirsa ingkang
sampun kersa rawuh dalu menika monggo dulur sareng-sareng ra ndedonga mugi tansah pinaringan kalih sambeka iki bapak kabeh ngelak ngagem kopiah lenggah cuman tak sawang katon gagah sopan santun basane ramah tamah tak dongake rezeki lancar mongko barok kae ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab biyayine kudu eling marang Gusti Allah saben dina peparing ati kudu sabar ora kena mure-mure yuk ana meneh jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem mergo kebani warna meneh jilbab kok warnane putih Putih apa, Pak? busana muslim jare perlambang suci aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam dasar ayu ditambah beriman sopan santun monggo basane mapan iso bedakno endi sing halal karo sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku isih rumangsa heran nek nonton cah wadon nggonku nganggo pakaian rupa ayu awak putih radieman ngelor idul mula nyetan rupa ayu ming digawe pameran orang larang wong wedok sing do aksi ayo dulur kabeh sing padha ngati-ati kasus pemerkosaan itu sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer bodi Oh, bener, Pak. neng nek tatin angel tak kandhani Apa-apa? nyandang nganggo modele bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhi nganggo celana pendek kaya kodhok ditaleni ana meneh bocah ABG oleh nyandang nganggo kok ming sak geleme dhewe Ya. awake lemu cilik kaose bareng dheke nyongkrok-nyongkrok kaya bocah ngawe-awe sing mangkel kepak bojoku dhewe tau neng pawon nganggo celana sakmene nunggu geni kok genine mati wae bareng celanane bedah genine murup dhewe Kok isa? eleng dulur marang pangeran ngelingono nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran Iya. terangane abot sing dadi lurah paling ngarahke rakyat kudu lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripah saya abot sing dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin mulang ngaji
maca sikir kuat nutuk sewengi kanggo karo isih mikir kepiye nasibe santri Repot ya. kae ana lenggae Pak Polisi Pak Polisi. le nyambut gawe ora kenal lawan bengi Mengedah. karo masyarakat yakin mesti mengayomi ngoyak-oyak penjahat karo wong sing padha judi Ah, sijine saya abot ngono dadi Pak Tentara Pak Tentara. badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa Ah, pintere. iki ngono jenenge wiyaga aku kudu dhisik ra kena keri teko sopan santun yakin mesti padha dijaga ngelingi sing digelar iki budaya Jawa lah nek niki jare jenenge wayangan Ya. Nggih, sing sepisan kena kanggo hiburan cocok. sing ping pindho nguri-uri kabudayan wayangan nganggo tuntunan uga nganggo tatanan paling abot jarela sing dadi dalang Betul. gone mesti lenggah mestine padang ngarepe kelir wit gedang lan ana wayang iki terangane dalang sing wis kondang lah nek iki jare jenenge sinden ora usah wedi nadyan kowe budal ijen karo dulur kanca ora perlu iren supaya ora timbulke ati sentimen Ya. Pos pitaras tepuk tangan ngagem Mbah Waluyo. Luar biasa Nadianto kaya ngene ning kok ya pintere ra umum ngono ta Pak. Nyolong petrek ya, Mbak. Nggih nyolong ketrek nggih. Petrek ora ketrek. Oh Sen petrek. aku celemer kok. Wong nyolong petrek. Nggih, niki namung parikan mawon. Wah, Nggih iya. mboten napa-napa wonten lepate di ngapunten. Wah. Ning ya luar biasa lho sapa-sapa dicondro lho mau. Iki mau Pak RT wis dong mau, Pak RT Pak RT. Dereng. Pak RT, Pak. Pak RT ayo. Ya iya no. Mau kan lagi Pak Lurah. Non sewu Pak Dalang. Nggih. RT ini sesuk tahun 2026. Heeh. Itu bukan RT lagi. Wah, lah terus. Itu kepala daerah tingkat 7. Wih, Kok kepala daerah ini kan Wis sampeyan no kepala daerah tingkat 7 pripun? Gubernur tingkat pinten? Tingkat Satu. 1. Nah. Bupati tingkat 2. Penewu tingkat 3. Terus lurah tingkat 4. Terus dukuh tingkat 5. RW tingkat 6. RT tingkat 7. Oh. Makanya sesuk eneng sambutan dari kepala daerah tingkat 7 Pak RT sing maju. Iya. lumayan ya. Iya. Tapi kon nyondra lho Pak RT. Abot meneh sing dadi RT Ya. kudu iso nentremke lingkungane. Ya. Kudu manut apa dawuhe dukuhe mongko RT rung karuan pira bayarane. Ngono kuwi. Napa? RT iki nek ngono aku sesasi iki 1000 apa piye ngono. Weh. Bayarne RT iki. Nggih kula nggih. Tapi wonten jaminan asuransi nek nggih kula. Jaminan asuransi. Nggih. Hebat no. Lah nggih RT itu selama masih menjabat tapi nun sewu nek ngen kula niku terus niku Apa? masih menjabat Menjabat, RT terus? delalah Apa? Aku ra iso ya piye? delalah aku arep muni pokoke aku umpamane aku dadi RT Heeh. delalah aku isih RT ning urung nganti tekan tiwan sini wis ngono ki entuk asuransi 44 juta rupiah. Weh. Oh. Wedan. Hebat no. Mboten lha kula niku dadi RT terus kula ngumumke ngoten niku terus niku warga kula nek ngoten mau setengah mati mawon Rikur Yuta. Setengah mati. Penting.
Mboten nggih. Nderekaken ingkang nedheng kempul dahar kanthi rotbah ingkang matikan menika cehna tresna supeketing kedengen tumantuk dumateng Hamengku Gati. Kadhiraken kula wangsa. Kalipur dening Ki Dalang ing sampun kondang kalpa kacluk kajana priya. Sarpring. Nggih. Nyenengke ya Pak nek ning kene iki ya apa ana sik ngeter-ngeterke ngene iki. Ra kaya nek bapak duwe gawe ya. Oh, nek ndek gawe iki tobat iki. Nek duwe gawe tobat ngene iki lho Mbak Anyu Mili lho diterke disungke nggon dhewe-dhewe ngono. Ana sop, bar sop metu engko apa sik metu ngono ora kan nggon Pak. Senek-senek sik. Umume ning nggon aku iki ora ning kene lho, sale nek iki praja. Praja. Dadi ora nampa apa-apa memang ping nampa donga kalan pamuji. Nek aku ewuh ning Gunung Kidul ki racak-racak nek aku lho kuwi. Piye? Kuwi golek bathi. Ngono kuwi. Kok golek bathi piye ta? Lho, aku ewuh ki nganggo cara kok men entuk bathi. Carane piye? Aku karo bojoku lungguh nang nggon regol kono tak tanduri wong loro tak nakoni wong jagong. Nek nakoni piye? Ajeng jagong pinten yu? Heeh. 3 dosa kono. Oh, nek Gone 30 dhewe. rono. Jagong pinten Pak? 100 monggo. Oh, Omongane beda. kono ro monggo. Prasmanane beda mbok Cange. Beda. Nek sing 100 ki ya buah semangka, melon, pisang, terus ana anggur. Anggur. Nek sing 30 ki ya dondrong, ceplukan, Nanas. nanas. Ketut kabeh. Terus sing 100 sing nggon prasmanan tak tulisi silakan menikmati. Oh, ngono. Nek sing 30 tak tulisi duga. Ki jenenge iki pelit kuwi nek ngono kuwi iki. Ora golek bathi ya ngono kuwi. Nah aku kok kuwi. Lah kok sedulurku ki ming jagong 40 ki anak 5 dijak kabeh. Lah aku ya muni, "Le, kowe nang jaba wae, Le. Men bapakmu karo ibumu sing mlebu nggih." Bapakne mlebu lah kok sing 4 ki lho. Heeh. Seruntul mlebu kabeh. Mongko ming jagong 40. Lah aku ya nelpon sing jaga prasmanan lho, jaginge delikno Le. Aku ya Kok ya iso-isone Apa iki? sempet-sempet. Ono layang. Layang. dari Pak Jono Mulyono. Joko. Joko. Kene ya iso benerke kowe iki. Ya iso no. Buat Mbak Tatin, Mbah Waluyo, kalian Mbak Elisa. Nggih. Podang kuning. Udang kuning, Sri Uning, Bubuk Asmara. Bubuk Asmara. Nggih. Maturnya. Siap. Nggih, niki dintake sik nggih bawane. Nggih. Terus diaturke. Ndak ya? Oh iya. Nadyan wadan sarta Monggo salanggame Mbak Elisa, monggo. Dik jaman banjuan jur keningan Yuk gong-gong.
menika dalu menika Pak Murtejo kalian Bude Girawuh, Pak. Oh Kalian iya. Mas Mul Karangampel. Matur sembah nuwun rawuhipun. Donga pamuji rumentah tentu kemawon. Amin. Amin. Mangga, mangga. Sekar bisa Mangga, dinyanyi ya. Caping guna. Matur nuwun, sampun dipun aturaken. Ha nggih. Menika dipun sambung maca nawala ing mriki nggih, Mbak. Inggih monggo. Nggih. Menika saking Bapak Warsono, pengusaha jas Boyolali. Wah, sing kagungan dalem. Nggih. Menika kagem Ibu Harata Warni. Semoga lekas sembuh. Amin. Sukses untuk Trah Pawiro Dikrama. Amin. Request lagu Lali Janjine kalian Kembang Rawe. Wah, iya. Matur nuwun. Maringi tindih 100.000 satu nduk laris. Matur nuwun, Pak. Menika dari Laundry kula Gambiran Boyolali. Oh iya. Untuk Mas Joko ninggalkan tresnan nemu grigis. Oh, nyuwun Mbak Elisa. Wah. Nggih, matur nuwun 100.000 sah. Nggih. Niki sik nawala niki nggih diwaos sisih. Oh nggih, monggo Mbah. Wau kula pun matur niku dari Pak Jono Mulyono. Pak Joko Mulyono. Nggih. Nggih. Buat Mbah Waluyo, Mbak Tatin dan Elisa. Nggih, Padang Kuning. Siune kalian Gubuk Asmara. Menika maringi pinten, Pak? Mbuh hitungannya. Diitung. Ya diitung udah si. Oke banget iku. 1, 2, Alah kok yo. Alah dicatat. 5. Piro, Pak? Mbuh nek sing ngitung kowe kok takon aku. 1 juta. Wes 1 juta. Ya. Matur Sik, nuwun. anu niku njuk lagu apa genepi bayare Mbah Waluyo kuwi?
Kok kegenepe, Mbah? Iso. Bisa. Niki mundhut lagu. Wah, iya. Nderek ndedonga ingkang sampun peparing pokokipun kloso teles sing kuwasa sing bakal. Amin. Amin. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Amin. Kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing. Amin. Klosone diluntrung wong arisane wis rampung. Mula kok malah arisan. Malah. Nggih, Mas Dalang menika nggih wonten Nggih. saking TikTok menika. Nggih. TikTok. Niku nggih, napa niki saking Mas Mayan bae menika nyuwun gerigis. Oh iya. 300.000. Siap. Oke, ditur-aturaken. Arep salah ngendi kene ya. Nggih, matur nuwun sonten kula wau nggih pun berkahi Kang Parengasta protokol Pak Mudi Porawanto saka Pelem. Wah iya. Wah iya awet sehat. Iya. Monggo lagunipun napa rumiyin? Nderek. Anu podha kuning nggih. Nggih. Nah, saking Pak Joko napa? Nggih, saking Pak Joko. Pak Joko, kula padosi rencang Mbak Sinta. Oke. Siap Mbak Iki Sinta. dikancani Mbak Sinta. Nembe dahar menika. Bedahar. Ayo iya. Dasare segone kemebul ya. Wah, Iya. enak. Nembe badhe dar sekelincip malah. Kok sekulincik. Sore-sore padang bola. Ayo foto dolanan. Nggih, sugeng dalu Mbak Sinta. Wilujeng dalu ki Mbak Tati, Mbak Elisa. Aku ketemu bapakku. Oh lah, iki ya anakmu to, Pak? Bapak. Alah, Pak, Walah. anakmu kok nang ndi ono? Kepiye lah ya kowe iki sungkem karo wong tuwa wis suwe ra tau kepenuk anu kepethuk. Pak, Piye Nduk Cahayu? Aja. Oh. Niki putrane to, Mbak? Iki anakku sing patutan karo Cilacap. Kok Cilacap piye? Ya yo adoh men rada goleki kangelan. Kok anakmu akeh men to, Pak? Kepiye kabare Nduk wedhuse manak urung? dareng nika lha piye arep metu jenengan mboten nek kondur. Maksudmu mosok aku kon nganaki wedhus. Ya Cahayu kene karo Simbah kene. Wah gegere anget ki ndroke akeh ki monggo. Malah ngendrok. Nggih Mbak Sinta, Denok Sinta. Dalemipun isih pundi lenggahipun? Kula nek ning kiran mriku. Oh, mulane tak goleki etan ora ana. Nggih. Ngaturke lelagon minangkaning pamundutan dados panglipur Cahayu. Nggih. Podang kuning nggih pun aturaken pun bawani. Nggih. Rada maju, nggih. Jejer Mbak Tati. Wah. Kene kowe jejer wedok kabeh. Pakai binang di bela dua ya. Nempel emang. Kayak Mbak Sinta iki karo nganu ya kayak jambe sinigar ya, Pak ya? Atau Pak? Kaya undi-undi jejer. Monggo. Kok ude-ude. Sak meneh gedene Ya. ude-ude iki nek Undi-undi keplok tumpuk. sepira. Mbak Sinta, aku ketok cilik apa gede nek karo Mbak Sinta. Alah, tapi ki ukuran kok, Mbak. Oh kaya awak dhewe iki 70 ke atas ya sing Ora sah, kowe iki ora sah bingung masalah kuru karo lemu. Lah Wis apa? padha wae kuru karo lemu wong sing kanggo ya ming sethithik. Wis monggo mungkin. piye? Kuru karo lemu sing kanggo ming sethithik maksudnya piye? Lah kowe njupuk wedang potok rangkul gelase ora wulung ya ming ngene, ming sithik tanganmu. Mau nganggo oh iya. Kowe nyokot gedang ya ming ngene tok. Mongso arep sak gedange tok rangkul ora ya ora. Ketake dikuwi ya, Mbak. Ya syukur nek dong. Iya. Monggo, Mbak.
kalih Mbak berdua nih. Iya, nggih duet. Iya. Iya. Nadyan wujud temong paksi Wah, hanya suaranya apik ning bareng muni wujudmu kok ngengeti aku iki lho. Kan nggih enten peragaan wujud iki kaya ngopo ngoten. Lah ya kok meng najan wujute lho kok ya ngengeti aku lho. Apa le nyekel mik kaya Mbak Sinta kuwi. piye Sing profesional ora nyekel mik gur manggut ngene wae. Didohke, dicedhake dadi swara ki nek gedhe, dicedhake nek anggere swara cilik didohke. lah nek gedhe cilik Ya didohke ya dicedhake ngono mok. Nek lagune cepet gede cilik ngono ta piye, Pak? piye Ya. Kuwi mic lho. Nah nggih monggo. Iya. halus manis nang Ngopo to kok uwak-uwak wae iki? Untung aku ora ngesaki dhuwit. Lah ngopo? Trane sakku ki bolong. Kok malah dijahitke nang kene malah, Pak. Lah sesuk tak jahitke nang gone Pak sapa iki? Warsono. Warsono nggih. Untung ora ngesaki dhuwit trane sakku ki bolong. Walah. Ayo Mbak Elisa. Wasawinggan kula lana golek isi podang jenar Ya. Iba bunga Ketake Mbak Sinta yang gawa nganu Apa? Dawa sponsor. gulune. Soalnya nang ayo Sin ngono iki sapa? Lah apal kula kan nek pasar Drajitan kono cedhak nek iso kan aku dadi manol, Mbak. Dadi wah go mriki apa? Apa tadi apa? Manol. Manol iki apa? Tukang usung-usung. Oh, alah. Manol. Ya jenenge manol ki tenaga pasar sing nek wong blonjo langsung manggul gendrong iki. Jenenge manol. Buruh gendrong. Kasar. Lah, Manol. Jenenge iki beda saiki. Oh, beda ta? Apa-apa ki wis dilokke saiki wis dijokke. Dadi jenenge dimodernke. Contone? Ya sopir iki saiki driver. Driver. Keamanan saiki security. Security. Apa wong umbah-umbah kuwi saiki laundry. Woi. Oh iya. Wadah sego iki saiki ora cething. Apa, Pak? Magic jar. Magic share. Ya, ternyata ya Mbah ya. Kandhane. Oh alah. Ayo Mbak digongke. Nyanding pisah. Ya. Dadi. Oh iya. Oh. Nggih. Monggo sak langgamipun, Mbak. Monggo. Iso awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggole isih tak sayang mobil pinter anggon golek
Oh ya ya ya. Oh ya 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 ya. Lara Jogeru, Lara Jogeru. Buk adono piyen kau adaku handung tresno atana poro watana pokon sapa tabos tetemenas manono Podang kuning dipun medley gubuk asmara. Aku kleru tuasno. Pripun? Wah tak kira ora ning podang kuning ngono. Ayo. Ora apa-apa. Mboten napa-napa wong. Ora apa-apa gebacot kolu. Iya. Nggih. Monggo. Nggih. Menika menika minangkani menapa pamundhutipun saking Pak Marasana. Pak Marasana kala ngersaken lali janjine. Nggih. Sinten sik Nanging menika wonten lawala malih Nggih. panjenengan menika dari Pak Joko lagi. Pak Joko Mulyono menika buat pesinden berlima. Wah. Menika nyuwun lagu pamer bojo kalian lintang asmara popelu. Oke. Nggih, monggo menika kagem para sinden sedaya. Nggih. Ayo, lak sing godalang ora nek to? Kok Godalang. menawi mangke dereng. Oh iya. Enten mangke Enten. nek pun enjing. Wah. Nggih monggo. Ayo. Nggih. Lali janjine. Nah, menika saking Pak Marasana. Nggih, siap. Ayo. Menika duet. Nggih, Jar. Nggih, Sinten? siap. Sinten, Mbak? Napa manut maksudnya ditambahi sinden apa cuman berdua? Ditambahi Mbak Nina. Oh ya, Nggih. ya oke. Mbak Nina. Ayo, wah jan. Ayo. Menawi mriki-mriki tradisinipun kados ngaten, Mbak. Dados pundi? Terus nuwun sewu menawi sampun sak tawis menika para lenggah menika Sami amargi wonten ayahan ingkang wonten dalem menika. Sami panggonan nggih. Pakanipun matur nuwun. Nggih. Nggih. Ingkang sampun sengkar kundur marekan wisma pahargyan nderekaken sing kundur. Nggih. Mugi lejar ingkang tinilar bingar ingkang sengkar rahayu ingkang pinanggih. Amin. Nggih. Ingkang sami lenggah nggih sugeng lenggah. Monggo. Nggih. Iya. Yo lali janjine monggo. Oke, yuk. Iki lho,
Pak Baim. Melek-melek Pak Baim. Ya mbok kuwi. Apa luwe to iki lho? Ya capleke bojone isi iki mbok. Oh, nganggur. Nggih. Sake. Nyumbang neh. Bang neh. Dek suwe kok diangen-angen saya ini. Yo, Kak. Jan-jane kowe ning Sampun pun sendikani Nggih. Sampun dipun pinangkani langkun lali janji saking Pak Parasono. Iya. Nggih. Mriki wonten lagu napa, Mbak? Sampun kala wau pun sendikane padha kuning, lajeng pamer bojo Niku lintang wonten asmara. triuning wau nggih. Terus Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, monggo. Nggih. Terus apa kuwi? Ah, niki Lintang Asmara. Nggih. Mriko tak duetke kalih anu nggih. Napa? Penyanyi cilik nggih. Sinten? Nika Dole Krishna. Oh, nggih, Nggih, monggo. kalian sinten? Dole Krishna kalian anu Mbak Mulat. Oh, Mbak Mulat sih. Monggo. Nggih. Nggih, jenengan joget istirahat sik. Nggih, siap. Kowe lungguh ana nyedot-nyedot wedang apa? Oke, yuk sobat, monggo Mas Fer yuk. Monggo. Ayo. Kene le, nggih. Wah. Iya. Iya. Wah. Cilik-cilik suarane calone apik. Kelas piro sampean kelas piro? Kula kelas setunggal S SMP. SMP. Kelas 7. Kelas 7 Nggih. SMP. Simbah Weling sesuk nek wis lulus sekolah SMP rasa Nggih. sekolah neng kono meneh ya. Lah, Pripun terus to? Ya neng Nggih leres, Ding. Ya neng SMA apa neng mau neng SMP meneh. Oh, sak. tegese pindah nggon ngono lho. Iya. Nggih, Mbak, punika Mbak. pamundutan saking Pak Joko Mulyono. Wah, Nggih, Lintang Asmara. Lintang Kalian pamer Asmara. bojo. Dik Krisna menika putranipun Mas Mul MC Karangampel, Pak. Oh ngaten. Ye. Wah, ya pokoke nunggak semi jenenge seni iki tenan no. Nggih, leres. Nggih kaya aku ki ya dagelan anakku ya suprene ki ya tetep adol ronde. Oh, tak kinten nggih dagelan ngoten to. Wah iki Mbak Mulat sing wis tau kula pun tau dadi siji ten Temanggung kali Mbak Mulat sing niki. Nggih, Oh, jenengan. Nggih, wah piyayine pancen ya suarane ya jos. Waduh. Tergap ya asumana wis pokoke monggo. Iya. Nggih, matur nuwun Lintang Asmara dipun aturaken. Ugi matur nuwun Bapak-bapak Kapolsek dan Ramil Taman Sari matur nuwun. Iya. Yo Lintang Asmara. Oke, yuk monggo. Senang
tepuk tangan kagem Dik Krisna, Cok. Dan hebat. Iya. Halo Dik Krisna. Nggih, halo. Ndak mriki karo sapa, Dik? Kalih Pake. Oh, kalih Pake. Nggih. Buke ra tindak. Mboten. Ayo, sawat-awatan bapakmu ya, Dik. Nggih. Oh, nek ra awat-awati gawat ya. Iya. Nya iki Dik, nggo jajan, Dik. Oh, anu sampean 10, Dik Nina 90. Matur suwun nggih. Nggih, matur. Ampun kundur sik. Iya. Ana namala. Oh, arep disangoni si Mbah. Iki ngene lek wong gandeng aku urung bayaran tunggunen sesuk ya. Ono esuk-esuk. Matur nuwun Mbak Cange menawa suarane jos. Nek aku iki sing jenenge peparing ki ana sing diterima kanthi becik, ana sing diterima sing kurang becik. Oh, kok ngaten? Lah ya wong iki atase putrane MC sing kondang kaloka. Nah, Mongko sing wis sugih begigih kok kula niku ming dagelan bayarane urung keran kok nyangoni wong sugih ki rak jenenge kualat karo ndarani ngino. weh. Aneh. Pedoman sampeyan ngoten niku. Lah ngoten niku Weh. wong niku rak ya nganggo umpan nggawa papan karo nggih nggih. Wah iya. Nggih. Padune kuwi. Nggih Mbak Cange. Nggih. Wah, saniki dasare ya usum wong ewuh, Nggih. wong duwe gawe. Ya. Ning aku wingi ya tetep duga-duga apa-apa ki. Pripun? Aku ki ya ngamplopi duit 100 arep jagong ning aku njujuk prasmanan lawe kok ming ndrok lah tak longi 50. Oh alah. Dadi mung gara-gara lawo, Mbah. Ndrok sesigar kok 150 wae aku. Ya iya. Nggih. Mereka wonten awala, Mbah. Napa niku? Nyuwun request lagu Roro Jonggrang mereka ingkang nembang Mbak Elisa. Nggih. Maringi tindih 100.000. Ha nggih. Nggih. Menika saking keluarga. Menika saking keluarga dari Blitar, Jawa Timur. Muhammad Nur Hidayat SPD yang minta request barusan. Oh nggih. Nggih. Mereka saking Mas Nur Hidayat ngersakaken Roro Jonggrang. Nggih. Mangga dipun aturaken pindah, Mbak. Ngene, Elisa ngadeg, Nduk. Mbak Elisa. Nggih, duet kalih bapak nggih, Pak. Iya Halo? iya ora Kalih apa-apa. bapak niki duetane nggih. Wah nggih. Ya. Ha nggih. Pasé keparang wonten ingkang jengkar saking Palenggan dari Wah, nggih. Nggih. Matur nuwun. Ha nggih. Lagune Roro Jonggrang minangkening pamundutan. Nggih. Ugi katur wonten ngarsanipun para-para ingkang mboten saged rawuh mirsani lumantar streaming menika sak Nggih. alam donya mirsani kabeh. Menika live streaming Putri Video Shooting, Mbah. Dan nggih. Menika salam-salam yang dari Jakarta, yang ada di Semarang, juga ada di Surabaya, Solo Wih. dan lain sebagainya. Mas Edi, Mas Heru, Mas Pri, Mas Yanto, Mas Agus, Mas Andi. Yes, yang selamat malam. Monggo. Sampeyan kenal, Pak? Kita sampluk mosorane sing cocok siji-siji. Pak Dalang menika ingkang ajeng dueti Bapak Piyambak. Oh ngeten. Oh, nggih. Monggo, nun sewu Iya. ngagem-ngagem menika sing mboten nganggo oyot. Monggo. Kok oyot to, Pak? Kabel lah. Kenalan riyen. Asma sinten Bapak? Dalem Muhammad Nur Hidayat. Oh nggih, Pak. Dalemipun Blitar ya, Pak. Blitar nggih Lodoyo. Oh nggih. Kalian Kang Mas kula kinasih, Kang Mas Satrio Bawono. Oh nggih. Alhamdulillah. Tepi ya. Nggih ngrumaketaken lan mangayu bagya. Nggih. Nggih menika tasakur wonten ing dalu menika. Nggih. Mugi keluarga agung Bapak Warsono saha kadang kula Joko Mulyono Nggih. tansah manggi bagya mulya, murah rezeki lan sandang panganipun lan manfaat barokah kangge ibadah. Amin. Slamet donya dumugining pun akhirat. Ya, amin amin amin. Nggih, monggo lajeng kemawon pun dueti lagunipun Roro Jonggrang. Nggih. Panjenengan keng dados Bandung nggih. Kalian Lajeng, nggih. ajar nyanyi. Nggih nggih nggih. Monggo. Mangga Roro Jonggrang yuk, Cok. Irama seger mangga. Hui.
jonggrang pancen kowe ayu tenan ora moka yen aku nandang kasmaran panjen ngadu kekadene amar tenan mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita keparat kula iki akhire ngoyangi jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe lene sekti bandasa rara jonggrang undane kundut karwa apa jonggrang oh ngono ya jonggrang pamunutmu tak turuti Ayo le. Geser, geser. jonggrang kowe pancen ayu tenan ora pokal yen aku ngandang kasmaran panjenengane panwitmu kalah berang mula kowe dadi wanita boyongan jaga pandang kowe aja kumalungkung perang iki kanggo kuturung rampung bela bakti kang Mas Prabu Gopala oh ngono kang wis ana ing Wonosekara adon-adon oleh wanita karena ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe dadi sedhi Pandawasa rara jonggrang unuta sun kundut karwa Jaga kandung aku duwe bebenah apa jonggrang sawangi kudu dadi oh ngono jeneng panyunmu tak turuti matur nuwun bisa mugi dadosaken renaning penggalih nggih nggih sangu balik wonten Blitar mengke disepel meleh wah aku wis iya udah ikut memeriahkan menghangatkan suasanten Pak Muhammad suarane yo landrung, landung napase landrung, semangat landrung. Monggo. mongko tebih lho to Blitar sembah Matur nuwun, matur nuwun nggih. Ah, menika Mbak Tatin. nggih Aye. Mbak Tatin. tin Ah, menika umpami panjenengan kula do wetaken perwakilan saking Trah yang Pawira Dikrama cocok nggih? Cocok mawon, monggo. Menika putranipun Pak Marasana nami Mas Dwi Handoko. Nggih, monggo. Nggih Mas Dwi. Sing sok telepon jenengan gitu. Nggih. Mas Dwi Handoko. Nggih. Monggo minggah wonten pepanggungan menika. Yo, mriki Mas Dwi. Mas Ayo. Monggo. Mriki ayo Dwi. karo Mbak Tatin. Ayo. Nah.
Iya. Maka yuk, Mas Dwi yuk support, Mas Ferdi yuk, monggo. Monggo Mas Dwi. Pripun ora kersa? Mas Dwi ten pundi Pak Warsono? Monggo. Pundi Ayo, Pak? Mas Dwi, monggo. Ayo ndang metu Mas. Ayo. Menika Mas Dwi. Ayo ora jer telepon Mbak Tati ndake. Ayo. Oh, support kene. Ayo, ya Mas. Ayo. Oke. Pun minggah kok, pun minggah kok. Nggih. Oh, iya. Nggih. Ayo. Tolong Mas Dwi kasih jalan Mas Dwi Mas. Monggo. Nggih. Wah, Jan. Piye Mbak Tatin? Ngerti piyayine pripun? Nggih. Kok cilik ya? Kok cilik? Kadal Pak Tulus. Pak Tulus kae cilik ning ana sing gedhi lho. Apane, Mbak? Nek nggonmu ana sing gedhi apa ora? Enten to. Apa ta? Lah niki. Alah cilik iki Oh, cilik. jase gede. Mas aku sesuk gaweke jas ya Mas. Siap. Pak Tulus men ajeng pesen kula wingi kok. Wong pesen jenengan kok ditarik rego ya mbok gratis ngono to Mas. Wah, nek gratis terus ongkos jahite pripun iki? Oh ya ngono bener ya. Mbak menawanya Mas Tulus iki kenang-kenangan apa piye ngono lho Mas Dwi, Mas Dwi. Kae wis ana jas udan nek gelem kowe. Jas udan. Mbak. Mas Dwi menika ajeng nembang napa sing kira-kira aku ra iso Mas? Apa ono sing kira-kira ulah rak tenan? Kerinduan. Aku yang nganggo catatan ya Mas. Iya. Kerinduan Mas. Mbok mau ki nganu sikik lho. Kang Senan sing ngerti-ngerti kok kerinduan. Wah, iya. Lagu kok kelingguan. Monggo. Iya. Niki ugi anu penjahit lho, Mbah. Nggih. Saged jahit Mas Dwi menika. Monggo Bapak Ibu ngersakaken jahit jas. Mliginipun menika wah tenan kok. Nggih. Potongannya awak iso bagus, Iya. jahitannya halus, kainnya juga halus. Wah, jos. Nggih. Iya. Penjahit sing wis terkenal nggih menika mboten wonten sanes panjenenganipun Mas Dwi. Mas Dwi. Generasi penerus. Iya. Lagunya apa, Mas? Kerinduan, Pak. Kerinduan. Yakin ora Mas? Insya Allah yakin. Aku ya insya Allah aku ra iso jenengan ra iso kok mbok Padha dadi. sinau. Lah iya. Sik, iki Mas Dwi duet karo Mbak Tatin ra? Mbak Ayu aman to? Aman. Wah, aman. Tasih ningali kok, Pak. Nika Wih. kalih putrane. Oh iya. Bu ngambil sekedap nggih Bu, niki mboten tak apa-apake paling ming tak dumuk-dumuk nggih. Ampun. Mas Dwi iki piyayi kok disilih nganti kaya dom. Iya, Mbak, pasti disilih nggo duet iki. Ora ngono. Iya. Maka yuk kerinduan. Oke. Ya. Suarane ya iso nganu ya. Iya. Nadyan Topiantone cilik ning suarane gedhi ya. Wah. Oh ya. Gedine Berarti iki, sepiro? berarti iki sing gedhe, Mas. Wis ketemu. Suarane. Heeh, suarane gedhi. Batinmu ro lahirmu ki beda. Ya pamane ngedong ya wis. Ning Iya. napa malih, napa sampun napa malih tanduk. Anu mawon, kagem Mas Seti Drajitan. Wah. Monggo naik ke panggung Mas Ti. Cinta. Menika wonten awala, Mas. Ti. Nggih. Maca nawala sekedap nggih. Nggih. Menika katur dumateng Mbak Elisa sama Mbak Tati nyuwun lagu Wahyu Kalaseba, Kusuma Wijaya Tatu Mangu. Dari Cahaya Bintang depan Tugu Sapi Drajitan. Nah, ini yang minta Buat lagu ini. Mbah Hartowari semoga cepat sehat seperti sedia kala. Amin. Matur nuwun. Iya. Maringi tindih. Iya. Maringi tindih Gang 100.000 sah. Iya. Matur nuwun. Amin. Matur sembah nuwun laris Iya. laris. Ya. Iya. Iki Mbak Tati ini pun pirsa karo Mas Joko Mulya dereng lho. Pak Joko sampun ning cepet-cepet soalnya iki niku wajahe niku ki meh padha kabeh. Dadi ning iki sing Pak Joko, sing Pak Warsono, sing Pak Mbok diaturi ndak mriki. Pak Joko iya heeh. Monggo Mas Joko. Pak Joko. Monggo kalian Mbak Niki Elisa. Mas Joko. Mbak Elisa kalian Mbak Tati. Kadang mau iki sing salami aku ya pirang-pirang dadi aku lah. Iya. Pak Joko. Mangga yuk dorok. Mbak foto, Mbak. Mbak Elisa.
Wah, iya. Oh, njaluk foto mbok dijupukke nang dompet wae. Kok ning gerobangan. Iya. Pak Joko. Nah. Angge tak uuk mboten. Pak Joko tak uuk ana tak jaman biyen iki. Iya. Jih, menika nyuwun lagu menapa Pak Joko? Ya. Kula iki jane ora iso nyanyi nek ra mendem. Wah, iki. Keren dadak Mendem wedokan, Mas. Iya. Nek mboten mendem iki ya gratul-gratul. Oh alah, terus niki nyuwune sing mendem-mendem. Lah napa dipadoske gadung riyen pripun kerja? Jadong. Anu mawon. Napa niku bojo anyar apa pamer bojo to niku? Oh, Pamer bojo. Nah, pamer bojo. Padahal ya ra ndek bojo. Ya. Alah jan. Bojone nang endi, Mas? Bojone nanti. Mboten duwe ta. Anu kula padoske napa, Pak? Nggih saged. Benjang tengen kula nggawa gula teh nggih. Nah, Tin. Wong asmane wis Joko kok kon dibojo ya ora. Oh, berarti Joko ya legan. Joko. Oh, tak kira ora ndek bojo tenan, ndek bojo ta, Mas? Tanglet ya, Mbak. Saestu mboten, Pak? Iku tasih Joko. Oh, tekan sesuk ya tetep Joko. Nggih. Niki pamer bojo niku sing saged niku sinden-sinden niki. Pak Mbak Elisa bisa? Bisa, Mbak Elisa ya? Mbak Elisa. Boleh. Ya, Tapi diajari. diajari nggih. Iya. Ngangge notasi nggih. Kula mau kalian Mas Dewi nggih ngangge HP. Pak Joko tasih ngasta wonten pelayaran. Lirik. Amin, tasih Pak. Oh, tasih. Mbak Elisa menika ngasta wonten pelayaran Pak Joko menika. Oh, ngaten. Kula nggih legan lho, Pak. Loh, kok njuk pamer. Sing nyawer mau lho Nduk Elisa, sing Nggih, nyawer. menika Pak Joko luar Nggih, biasa. Joko. Semar boten Pak niki kurang gede nah. Kok- Mas. Anu, dijembeng. Oh dijembeng. Di jembeng apa nih, Mbak? Kan gini gitu Mas loh, Dwi di zoom, niki. zoom. Mbak Inti Elisa, apa diterangke lho. Mbak Elisa daleme pundi? Kula daleme Jogja. Lah, Jogja. Asline pundi, Mbak? Kula seko toli-toli nggih. Padahal- Sakniki wonten Jogja. Toli-toli pundi, Mbak? Toli-toli Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Cek Mbak Jalu. Asli Sulawesi, Mbak. Bapak Ibu Nepon. Cek. Pripun? Kok mesam-mesem. Kok Mas Bu Dwi Yu? iki suwe-suwe kegut engko iki. Tenang lho, aja Kok- kegut. Ampun pun gadah putra kula. Lah ya mulane Oh. aja kegut. Ora dong rembug liya iki Pak Joko golek catetan karo catetan gula teh lho iki. Wis ketemu. Catetan gula teh tenan. Sampun kepanggih to Pak nggih? Nggih, niku to Pak. Nggih. Semar boten. Dewangi ora arek. Nggih anu mawon. Pokoke apik-apik sing penting nyanyi. Nggih. Los. Mboten napa-napa, Pak. Sing penting sampeyan niku wayangan ngoten mawon. Tambahi nggih. Umpama mun kelebon 3 botol ngoten semanten niku. Wah, lah iki. Jenengan pun kelebon dereng niki. Dereng. Lah Aduh. ajeng dileboni napa? Leboni, Mbak. Maksudnya ini ajeng di Leboni niku. Omonganmu kok celap-celup to. lah wong ini biasanya dileboni 3 botol ngono lho. Maksudnya 3 botol ki nek sepeda motor ki pertalit. Ora kok 3 botol apa. Oh alah. Iya. Nggih. Ya monggo pamer Pamer bojo, bojo. Pak. Iya, monggo. Tambahin Pak sinden Joko. nggih niki. Nggih, monggo. Biar gayeng. Mbak Mulat, ayo ikut lagi, Mbak. Monggo. Yuk, pamer bojo. Monggo. Orang unjuk yo apa Oke, jebulane, Siap. jebulane. Sembah Joko. nuwun, Pak. Oke lah. Suarane jos lho Pak Joko. Saya ta. Saya kados Oli 45. Nggih, matur nuwun. Nggih. Menika pancen niatipun Pak dawuh kaliyan Pak Warsono kala mau limbukan Kang Kapurih radi mundur. Oh, nggih. Dados merdika, Mbak. Oh, ngaten. Nggih. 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 Menika minangkani pamundutan saking bintang Cahaya Bintang depan Tugu Sapi. Cahaya Bintang, menapa menika? Menika nyuwun Wahyu Kalaseba Kusuma Wijaya Tatu Mangu. Nggih. Menika ingkang dipun kersakaken Mbak Elisa dan Mbak Tatin. Oh, nggih. Tadi Nggih. Gereges juga ada. Hah? Gereges tadi juga ada ya? Oh, Griges nanti Nggih. habis ini Oke, diaturaken. siap. Nggih. Niki ajeng napa rumiyin? Mangga. Wahyu Kalaseba atau Wahyu Kalaseba Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Iya. Wahyu Kalaseba
Ya nek kira-kira jonjang yo nyambat siji ki sing. Ya ini sama sini dulu ya. Sama Kusuma Mbak Wijaya sama Mbak Nina. Mbak Nina. Oke. Kalian Bude. Bude. Bude singkatan mlebu dhewe. Monggo Bude. nggih. Iya. Jenengan ki menjatuhkan. Kok menjatuhkan iya? Lah aku ki 18 plus kok. Oh, alah. Aduh ora percaya main itu. Mbak Tati ini ora percaya. 18 plus. Lho kula niki adik kelasnya Mbak Tatin. Oh, sampeyan iki? Nggih. Weh. Mbak Tatin lulus kula mlebu. Wah ketok tuwa no ya. Malah tak sebut ki. Iya. Iya. Lagune apa, Mbak? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Iya. Nggih. Monggo dari Cahaya Bintang depan Tugu Sapi Drajitan. Oke. Oke.